Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibtiwal mardatillah wa rahmatihi wa li syafaati rasulillah wa li kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lajengaken nggih pengaosan kitab Ta'lim Muta'alim halaman 6. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kullu man akhta'at tariqa dhalla wa la yanalul maqsuda qalla au jalla. Wa kullu man utawi saben-saben wong akhta'a kang kleru sapa man at-tariqa ing dalan. Dhalla mongko kesasar sapa man. Konteke ngaos at-tariq niku metode. Karena yang dikaji kita Ta'limul Muta'alim, ketika orang tidak mengetahui metode tata cara belajar, kalau ta'lim itu tata cara belajar, ta'allum itu tata cara mengajar. Karena nanti di sini akan ada metode tata cara mencari ilmu dan metode tata cara menyiarkan ilmu atau mengajarkan ilmu. Dola mongko kesasar sapa man walayana lulan ora merkoleh sapa man al maksuda ingkang den sejo. Kola cilik apa maksud au jalla utawa gede apa maksud. Ketika orang keliru metode dalam belajar dan mengajarkan, dia pasti akan tersesat. Wis le ngaji kleru, nek kleru isih lumayan kleru. Tapi ini sudah tersesat. Kalau tersesat itu sudah lebih dari keliru, artinya tersesat. Ketika orang tersesat, maka dia tidak akan memperoleh apa yang ia tuju. Tujuannya apa? Ya ilmu itu sendiri. Metodenya salah. Baik itu kecil aja tidak. Cilik wae ora oleh, apa meneh sing gede. Itu baru metode belajar. Padahal belajar ilmu itu sendiri orientasinya ke pengamalan. Ngelmune wae ora oleh, apa meneh pengamalane. Kalau toh dia mengamalkan, pasti akan tersesat. Karena metodenya tidak sesuai. Aratu mongko karep sapa ingsun. Ingsun di sini yaitu yang mengarang kitab Syekh Zarnuji. Wa ahbabtu lan demen sapa ingsun an ubayina. Ing yen to nerangake sapa ingsun lahum maring tullabil ilmi. Lahum humnya itu kata ganti orang ketiga mereka. Mereka siapa? Bagi orang-orang yang menuntut ilmu atau mau yang sedang belajar atau yang akan belajar, yang sedang belajar atau akan belajar. Thariqat ta'allumi ing dalane sinau. Metode nggih, thariq itu metode. Makanya ada kalam at-tariqu ahammul minal maddah, bahwa metode itu lebih penting untuk didahulukan daripada materi. Ini bedanya Al-Quran. Al-Quran itu materi dulu datang, teorinya carry. Antara Iqra, Qiraati, ana sing nggo An-Nahdah, Baghdadiyah, karo Qur'ane mesti siki Qur'ane. Metode tata cara belajar Al-Quran. Jadi metode itu lebih penting untuk didahulukan daripada materi. Ning piye-piye wong nek wis ngerti metodene ya kudu mempelajari materi. Undi metodene ning ra sing disampaike ra ono arep nyampaike apa. Lah engko nek sampeyan kuwi wis ngaji taklim, kuwi ora mung ngaji taklim tok.
Taklimul muta'alim itu metodenya. Lah kowe nek ngerti taklime, lah kowe sing tak ulangke apa wong kowe terus ra ngaji apa-apa. Ini hanya metode penyampaian. Oke, metodenya itu seperti ini. Oke, jadi metode tata cara mengajar dan belajar. Lah kowe ngerti metodene mengajar yang sing tok ajarke kowe ra duwe. Tata carane mulang salat. Kowe ngerti tata carane, ning kowe materine ra duwe. Ora iso salat sisan. Arep mulang apa? Ya, makanya setelah ta'limul muta'alim itu orientasine ya materine doyan. Materinya dikejar. Alama ing atase barang roa itu kang wis ningali sapa ingsun fil kutubi ing dalam pira-pira kitab. Wasami tu jadi kata sambung atau atof itu asline wama sami'tu, ya, wama sami'tu. Kalau di sini ada alama ra'aitu fil kutub wama sami'tu min asatidi. Makanya di situ artinya wasami'tu lan barang kang wis krungu sapa ingsun min asatidi saking pira-pira guru ingsun ulil ilmi kang duweni ilmu wal hikami lan duweni pira-pira hikmah. Kalau ilmu itu pengertian, kalau hikmah itu ilmu yang sudah dipraktekkan, itu hikmah. Hikmah itu ada yang mengatakan ilmu nafi', ada yang mengatakan hikmah itu bukan hanya uswatun hasanah tapi qudwatun hasanah. Wong kuwi iso duweni sifat uswatun hasanah, tapi belum tentu dia punya qudwatun hasanah. Iso nyontoni ning kadang ana wong sing iso dicontoni, tapi seseorang itu tidak layak untuk orang duwe sifat qudwah. Qudwah ki layak diikuti dan sebagainya. Nah, seseorang akan mempunyai hikmah kuwi kudu duwe sifat uswatun hasanah, juga punya qudwatun hasanah. Jadi iso nyontoni, iso duweni apa nek bahasamu iki. Faktor X lux atau inner beauty, tadi sosoke iki dinut ki layak. Piye? Dadi piye? Kan ana wong ki iso nyontoni apik ning nek wong iki nek dinut ki ora wangun dhewe iki. Ning kelakuane apik. Ning nek dinut ki kok ora wangun. Nah, Nabi itu bukan hanya sebagai uswatun hasanah, tapi dia juga qudwatun hasanah. Orang yang punya suri tauladan dan sikapnya, suri tauladannya itu layak diikuti. Nah, nek wong guru mesti. Seseorang belum tentu dia punya uswatun hasanah tapi tidak punya sifat apa? Iya. Nah, ya karisma itu qudwatun hasanah itu karisma. Ya. Layak diikuti dia, punya karisma. Nah, hikmah itu di situ. Wong kuwi ora mung sekedar ilmu, ora mung sekedar pinter. Dia dituntut untuk mengamalkan ilmune. Setelah itu dia punya karisma enggak? Mane nek para-para ulama, para-para kiai niku melihat saja sudah teduh, ndelok perilakune, ndelok kadang weruh ki wis punya haibah, ya, wibawa, punya karisma. Nah, itu orang-orang yang punya hikmah. Lah awake dhewe iki nek belajar karo guru bukan hanya orang yang punya ilmu tok, ning dia juga punya hikmah. Jadi didelok wis nyenengke. Belum lagi dia menyampaikan materinya layak diikuti. Itu karena nanti ada ciri-ciri guru pengajar sing layak diikuti itu ana syarat-syaratnya. Berarti orang ming waton golek guru. Niku enten syarat-syarat. Rojaan krana ngarep-arep ad-du'a ing donga limaring ingsun minar raghibina saking wong kang padha-padha demen fi ing dalem ilmu. Dadi Syekh Zarnuji ini mengarang kitab Ta'limul Muta'alim. Dia rangkum setelah matlaah kitab, delok maca-maca
buku tentang metode tata cara belajar yang sukses, tata cara mengajar yang sukses. Bukan hanya itu, dia juga mendengar dari guru-gurunya. Biyen carane gurune le mulang. Guru kula riyen bisa orang itu punya guru lebih dari satu. Sampai yang sekolah ini gurunya ra mung siji. Guru bahasa Indonesia, guru matematika, wis pokoke gurune ra mung siji. Belum lagi kowe nang omah, belum lagi sing mondok. Sing mondok ki ora di samping di situ ada kiai, tapi juga ada guru-guru yang lain, pengganti dari kiai. Tapi belum tentu dari semua guru itu, nggih. Semua guru itu yang sing iso ndadekke kowe iki iso paham. Mesti ada satu guru yang menjadi penyebab jenengan itu kebuka ilmu yang bermanfaat. Nggih. Bukan berarti gurune iki kabeh mesti liyane kuwi elek, enggak. Enggak. Karena memang ada. Ana pakne kowe diulang bahasa Indonesia, diulang matematika, diulang salat. Tapi mungkin saja kowe punya guru punya sosok guru yang kamu itu bisa paham. Orang yang paham tok ning kowe iki rumangsa ngelmu kuwi iso tepacep tekan ati tenan. Nah, ilmu sing manfaat. Terus berarti guru liane orang apa baik? Ya enggak semua baik, tapi belum tentu semua guru itu sing nyebabke kowe iki paham tentang ilmu. Tidak semua guru. Ya, tidak semua guru. Ya. Al-mukhlisina kang padha ikhlas kabeh. Jadi Syekh Zanuji mengharap dengan mengarang kitab ini do didongake karo sing do gelem ngaji. Minar raghibina. Saniki bahasane saniki muhibbin, para muhibbin. Para muhibbin napa kitab taklim. Al mukhlasina kang padha ikhlas bil fauzi kelawan merkoleh kang den sejo. Ada yang mengatakan bil fauzi itu kebahagiaan. Ya kebahagiaan kan dia mendapatkan sesuatu yang diharapkan kebahagiaan. Jadi gampangnya bil fauzi itu merkoleh perkara kang disejo. Ya ada yang fauzi itu secara bahasa artinya bahagia. Wal kholasilan selamat fi yaumiddin yang dalam dina kiamat. Kenapa al mukhlasin bukan al mukhlisin? Al mukhlisin itu ya maknane wong sing ikhlas, orang kang padha ikhlas sama-sama. Kak mukhlasin itu orang yang kak mukhlisin itu ada kekhawatiran masih bisa terpeleset. Al-mukhlisin bedanya al-mukhlisin karo al-mukhlasin. Karena al-mukhlisin itu pelaku, subjek. Dia subjek. Ketika wong mengatakan dek aku wong sing ikhlas, bisa saja dianya subjek karena mengaku pelaku bahwa dek kuwi lek iso ikhlas kaya-kaya metu saka awake dhewe, iku mukhlis. Dadi lek ikhlas niku dhek kuwi punya pemikiran nek lek ikhlas kuwi metu karepe dhewe. Ning nek mukhlasin dia sudah punya keyakinan bahwa dhek iki lek iso ikhlas, lek iso amal, lek iso ikhlas kuwi la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ning ngarep iki lak ana ora? Ora ya. Jadi sudah punya keyakinan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Dhek iki lek iso ikhlas mergo diubahke Gusti Allah. Lek iso amal diubahke Gusti Allah. Nek mukhlis itu belum tentu dhek selamat. Makanya kalau dalam kitab Risalah lagi semua orang akan mengalami kerusakan kecuali orang-orang yang mempunyai ilmu. Lah, semua orang yang berilmu itu akan mengalami kerusakan kecuali orang-orang yang mau beramal. Jadi ndek ilmu terus di ngamal. Tapi orang yang beramal itu semua akan mengalami kerusakan. Wong ngamal baik kuwi
masih bisa mengalami kerusakan. Kecuali orang-orang yang ikhlas. Lah, orang yang ikhlas itu saja masih dikhawatirkan. Loh, wong sing ikhlas wae iso dikhawatirkan. Berarti wong sing ikhlas iki iso dikhawatirkan terpeleset. Padahal nek awake dhewe iki kadang nek omong sedekah iki sing ikhlas, rumangsamu kuwi ngomong ikhlas ki penak men. Kowe ikhlas? Wah, ikhlas aku, ikhlas tenan, wis rido wis aku. Orang yang seperti itu masih dikhawatirkan bisa terpeleset. Padahal nek ngomong ikhlas ku lak kaya tingkatan paling dhuwur. Padahal ada tingkatan yang paling tinggi yaitu mukhlasin. Karena mukhlasin itu dia dhek iki lek iso ikhlas mergo diobahke Gusti Allah. Bahkan dhek eling ngamal ndeng ilmu itu ya mergo Gusti Allah. Berarti keyakinan wis kalau ana apa-apa kabeh wis ditakluk karo Gusti Allah. La haula wala quwata illa billahil azim. Niku sing karo setan illa ibadaka minhul mukhlasin. Jadi bahwa setan la ughwiyannakum ajma'in illa ibadaka minhul mukhlasin. Bahwa setan akan merayu atau nyasarke dari seluruh Bani Adam illa ibadaka minhumul mukhlasin. Di situ bukan illa ibadaka minhumul mukhlisin. Karena mukhlisin itu masih dikhawatirkan iso kepleset. Ning nek mukhlasin, orang-orang yang mukhlasin. Nggih. Niku betul-betul wong sing wis duwe keyakinan semua apa yang ia amalkan, apa yang ia peroleh niku wis mung kabeh kersane Gusti Allah. Kuwi sing ora bakal iso disasarke karo setan. Makanya tadi iki al-mukhlasin, wong sing bener-bener ikhlas tenan. Mboten kok al-mukhlisin, padahal nek al-mukhlasin orangnya sebagai objek. Nek mukhlisin dia subjek, menganggap bahwa dia menjadi pelaku. Wong ki nek wis ngaku pelaku, ikhlas aku, nyos. Wong ngono kuwi belum tentu ikhlas tenan. Gitu, belum tentu ikhlas. Nek al-mukhlasin dek wis aku lek iso kaya ngene mergo Gusti Allah. Aku lek iso ngamal mergo diobahke Gusti Allah. Aku lek iso ndeng ilmu ya krana Gusti Allah, mergo Gusti Allah. Nah, makanya tadi iki ngopo kok al-mukhlasin, bukan al-mukhlisin. Ya padha-padha. Karena mukhlas itu dia menganggap bahwa saya itu objeknya Allah. Menungso iki lak dadi objeke Gusti Allah kok. Lha kok iso obahke nek ora atas kehendaknya Allah iso ngibadah ngopo? Wong ora iso obah. Ora iso melek ya arep maca Quran piye? Nek ora iso mlaku tekan kene oleh arep ngaji piye? Gitu. Nah, al-mukhlasin itu orang yang menganggap dia sebagai objek. Aku lek iso ngene-ngene ya karena menjadi objeknya Allah. Kudrah dan iradahnya Allah. Niku mukhlasin. Makanya deh wong mukhlasin itu wis ora bakal iso digodha setan karena wis ta'aluke karo Gusti Allah. Nek mukhlisin, wah aku ikhlas tenan. Dek, jangan-jangan ngomong ngono kuwi mung krana sombong. Bahkan orang yang menganggap dirinya tawadhu itu aja sombong kok. Oh kowe ngawak tenan ikhlas tenan aku. Oh koyoke iki le ikhlas niku apa ngomongin aku itu saja masih bisa disesatkan oleh setan orang yang seperti itu. Karena orang ikhlas itu orang kok meng domongke. Ya bukan berarti orang sing ngomong ngono ki terus orang ikhlas kok ikhlas kok domongke berarti kowe ora ikhlas. Ya belum tentu wong ikhlas ngene iki. Karena dalam satu tentang kitab Risalatul Ma'wah ada sing wong ikhlas saja niku masih bisa dikhawatirkan. Maksudnya dikhawatirkan terpeleset. Lah wong sing ikhlas niki, sing mukhlasin niki dia yang akan mendapatkan kebahagiaan, dia yang akan mendapatkan keselamatan wal kholasi fi yaumiddin, di hari kiamat. Oke. Ba'dama sause barang istakhartu kang wis amrih bagus sapa ingsun Allah Gusti Allah taala fi ing dalem karep ingsun gawe keterangan
Jadi Syekh Zarnuddin iki ora mung sekedar nulis, wong saiki kan ngarang buku, ngarang novel, enggak pengen bestseller, pengen payu, pengen follower akeh, view-ne akeh dan sebagainya. Kalau Syekh Zarnuddin ora pengen kuwi, pingine pokoke men ngarep-arep didongake. Wis ngono kuwi tok. Nggih, ba'dama istakhartullah ta'ala fi. Syekh Zarnuddin niku istikharah riyen. Dadi ngarang kitab niki istikharah sithik. Nyuwun amrih apik. Istikharah niku bukan sekedar memilih ning tapi mengharapkan kebaikan istikhar tuh niku. Lah kadang awake dhewe sakniki ya sok kleru. Wong wis pilihane kuwi dadi istikharah. Wah, pane kowe terus dicalon. Dadak istikharah, dicalon rasa diistikharai, wah calonku mung siji kuwi mbok istikharahi. Ya istikharahi maksude akseso nek mau dadi ro bocah kuwi, sesuk ki uripku apik. Ora rasa dadi istikharahi. Oh calone siji kok dadi istikharahi. Lah kecuali nek calone 4 atau 5 nek istikharahi kan. Nek calon siji ki rasa istikharahi, dadak istikharah bareng. Calon siji kok istikharahi. Ngopo istikharah? Yo nek kowe jodohku apa ora lha ngopo mbok pilih wong siji kok. Nah, kecuali nek pilihanmu loro, telu ki istikharah. Nah, calon siji ki sing diarep-arep ya ming donga wae muga-muga dadi apike. Dunya akhirat kan calon siji beda nek calon loro atau. Nah, istikharah itu bukan hanya memilih di antara dua pilihan atau lebih. Tapi bisa saja satu pilihan kuwi ndonga awake dhewe muga-muga sing dadi pilihanku iki sesuk apik. Ngono lho, apik pada akhirnya. Juga gak mau happy ending. Bukan milih, sing apik iki. Ya mbok pilih sing apik iki lah belum tentu sesuk apik akhire kan. Nek wis pilihanmu siji ya ndonga wae, muga-muga kuwi apik tenan santet. Lah, termasuk Syekh Zarnuddin. Dadi nek wong sejarah wis ora pengen wis kitabku payu apa ora diwaca apa ora. Karena niku ulama zaman dulu niku nek ngarang buku, ngarang kitab niku ya ditirakati tenan. Nggih. Imam Ghazali niku ketika ngarang Ihya anggere tok hadis gitu. Etok hadis niku ora meng di salat etok hadis itu salat istikharah. Engko nek salat istirah, salat hajat, nek ketemu Kanjeng Nabi langsung ditulis. Bener kuwi. Nek mboten niku mangke hurung diambu. Nek hadisnya itu wangi, berarti niku sahih. Ora bayan-bayan. Imam Ibnu Ruslan, pengarang kitab Zubat niku ketika ngarang kitab Zubat yang berupa syair niku napa kitabnya dibuntel dibuang ten laut. Ya, dibuang ten laut. Ada yang mengatakan ora dibuntel ning langsung dibuang. Engko nek kitab iki kok tak cemplungke segara ora teles berarti sesuk manfaat. Ya, ada yang mengatakan tidak ora diuncalke nek ya dibuntel plastik, dibuang ning laut nek engko kitab iki bali minggir kuwi manfaat. Ulama-ulama zaman dulu seperti itu. Jadi makanya karangan-karangan orang zaman dulu sampai saat ini sih dadi kok karena ikhlase ngarang wis ikhlas karena Gusti Allah. Ora pengen cen niat napa nyiarke ilmu. Ya umpama jajal dia itu minta royalti sekian berapa juta santri sing wis ngaji kitab Ta'limul Ta'lim umpama sakniki ahli warisnya ditemukan. Nek wong sakniki kan ora ngarang buku njaluk royalti. Bukune wis urung beredar wis njaluk royalti. Ro penerbite. Ini kan nek anu mboten. Sama halnya umpama jenengan sesuk nilalah rampung sekolah, adalah mondok punya pemikiran yang bagus, pemikirannya itu terus
tuangke ning dalam tulisan, dalam artikel, dalam buku. Tok niati krana Gusti Allah, aja kok niati men itu honor di neng surat kabar, nang media online, terus kowe entuk view, entuk duit, entuk royalti. Pemikiran seperti itu akan hilang mangke. Ora bakal suwe. Tidak akan banyak yang mengikuti. Dadi nek niat ngarep Gusti Allah, aku le iso ngene iki ya krana Gusti Allah, aku le iso itu kaya ngene ya krana Gusti Allah. Ora kok kepengin apa-apa, pengen sing ngikuti nang IG akeh dan sebagainya. Enggak. Supaya krana Gusti Allah. Nah, termasuk saya istikharah, diistikharai. Nek paning kowe iki pemikiranku apik tak tuwani buku dikersake Gusti Allah, ya istikharah. Wasama itu lan jenengi sapa ingsun ing iki kitab Ta'limal Muta'alimi ing ngertekake wong kang ngudi kawruh. Ngudi kawruh ki ya golek ilmu niku wau. Muta'alim itu orang yang belajar, ya, orang yang belajar. Taklim itu proses belajar, itu taklim. Thariqat ta'allumi ing dalane sinau atau ngaji. Nek ta'allum niku prosesnya lemulangke. Jadi ketika muta'alim sedang taklim, muta'alim itu ketika pelajar, ketika santri, ketika wong sing ngaji kuwi lagi taklim, proses belajar kuwi ya ana tata carane. Nah, tata carane thariqat ta'allum. Ada yang mengatakan ta'allum itu juga mengajarkan, karena yang diajarkan di sini mboten ming metode belajar, tapi juga metode mengajarkan. Anten lho wong sing pinter apa-apane kok mulang ra iso tenan. Ada wong kuwi mungkin IPS top bijine, matematika atau bahasa Indonesia atau bahkan mungkin ora mung iso maca kitab kuning, bisa paham tentang salat. Nek kon mulang ra iso. Ono ya wong. Ada. Bisa saja karena dia tidak punya metode mengajarkan. Ning ngerti metodenya belajar. Lah di kitab Ta'limul Muta'alim kuwi ora mung yang diajarkan bukan hanya metode belajar, tapi metode mengajarkan. Nek ana wong sing wah nek kon menyampaikan sesuatu niku pinter. Ning materine kurang. Ya dadi sing domongke kuwi wae, Nah, ada juga. Wah, ketemu meneh. Oh, sing domongke kuwi meneh. Oh, dia karena tidak punya materi. Oh, punya materi. Makanya nek sampean wis ngerti metodene gitu, ya harus disusul oleh materi. Nek panen wis ngerti materi, ya kudu di metode. Makanya saat ini ditemukan tata cara metode membaca kitab cepat, membaca Quran cepat. Ono sing metode barki kilat saking cepete ngasih kaya bledek. Lah iso nek terus ditemukan metode cara menghafal Al-Qur'an setelah sholat 5 waktu. Waduh iki saking cepete. Padahal Qur'ane wile turun 22 tahun iki malah maca bar sholat fardhu iso. Nah, ini ya semonggo ya enggak apa-apa. Nggih. Tata cara napa mawon kan pasti ada metodenya. Semua ilmu pasti ada metode. Awake dhewe nek ndek metode susah. Wong nek wis etok duwe ngerti metodenya, belajar. Dadi wong kuwi ora usah terus bendina nang kelas. Mbok kowe nek sak tekan tuwek to. Ora rampung lemu sinau. Engko pelajaran iki. Tapi karena sudah ada metodenya, ya SD 6 tahun wae. Umpama nek kuwi ora duwe metode cara belajar, iki 6 tahun tetep kurikulum SD iki ora dong tenan. Karena ilmunya masih banyak. Karena sudah ada metodenya wis sing dianu semene wae. Sesuk metodene diteruske nang tingkat lanjutan, kan ngoten iki. Jadi termasuk dalam ngaji. Sampeyan iki nek sak umure sampeyan ming ngaji bab salat mawon,
umurmu wis entek, bab salat ora bakal entek. Bab salat itu mesti berkembang terus. Berkembang terus. Lho sak enteke umurmu lho. Tapi karena kita sudah tahu metodenya, metode cara belajarnya. Wis mbok jelimet-jelimet ora usah disinaoni langsung adep ngene iki sok mbok pelajari dhewe. Karena sudah tahu metodenya. Gitu. Ini kenapa ada kitab semacam Ta'limul Muta'allim. Wa ja'altu lan dadekake ingsun fusulan. Wa ja'altu lan dadekake ingsun ing kitab ta'lim fusulan ing pira-pira pasal, pira-pira bab, gampangane pira-pira bab. Faslun suwiji fasal fi mahiyatil ilmi ing dalem mertelake hakikate ilmu. Hakikatnya ilmu itu apa? Nggih. Hakikate ilmu niku napa? Karena kadang orang belum tahu sak seprono-seprene sekolah mulai TK, SD tekan lulus kuliah bahkan S1, S2 ning ilmu ki ra dong ditekoni. Ilmu ki apa to? Ora dong. Pirang-pirang tahun ngaji mbuh ning pondok, mbuh ning TP ning ditakoni ilmu itu apa? Nah, mahiyatul ilmu itu pokoknya, hakikatnya ilmu itu apa? Hakikatnya pengetahuan. Wal fikilan fikih. Fikih itu biasanya. Nah, kalau ilmu itu ada usuluddin. Nek wal fikih niku cabangnya. Kaya salat, zakat, itu masuk ranah fikih. Salat, poso, zakat, haji, muamalah, jual beli, utang piutang, terus niku sak piturute korban niku masuk dalam ranah fikih. Faslun suwiji fasal maneh sing nomor 2 fin niyati ing dalem mertelake niat fi halit ta'allumi ing dalem nalika sinau. Bab yang nomor 2 menerangkan tentang niatnya ngaji. Nggih, niate ngaji. Faslun suwiji fasal maneh sing nomor 3 fi ikhtiyaril ilmi ing dalem milih ilmu. Kenapa ada ikhtiyaril ilmi, milih ilmu? Karena tidak semua ilmu harus kita kuasai. Tidak semua ilmu harus kita kuasai. Ada ikhtiyar. Ikhtiyar itu kan ikhtiar itu biasanya awake dhewe iku lemaknane usaha. Sebetulnya ikhtiar itu mencari yang sesuai. Nah, ikhtiar itu mencari sesuai, mencari ilmu yang sesuai dengan kebutuhan kita. Kowe urip nang gunung ngono kae mbok sinau antropologi ya mbok go apa? Wah akhire kowe meng nandur telor lombok. Ikhtiar ini. Urip nang pucuk gunung kono terus ngelmu perbintangan. Ya kowe nek cerak langit cerak iki. Nah argo. Nah akhirnya terus meng dadi tukang kayu lah ya. Lah ikhtiar ilmu kowe biar nendi. Lah kowe iki mau uripmu nendi? Lah ketika nanti kamu hidup, ilmu apa yang kamu butuhkan? Mergo nek kowe ora ikhtiar ilmu, ya kowe masih tak omongke, kowe entek umurmu, ilmu itu tidak akan pernah habis. Nggih, tidak akan pernah habis. Ya, jadi nah makanya di sini nanti ada bab memilih ilmu yang pas. Gua awake dhewe. Ya. Wis jomblo ngene kok ngaji bab nikah. Ya ora. Mencalone urung duwe. Ya nek hanya sekedar ilmu saja kan penting, pengetahuan itu penting gitu. Berarti wah nang ngene iki tak engko ngaji bab zakat gono kowe ditakdir dadi wong kere. Repot nek. Nah, kecuali nek kowe iki dilalah kersane Gusti Allah itu kenuburan sugih ndadak. Lah kowe langsung wajib tenan kowe ngaji bab zakat, ngaji bab haji karena kowe urusane wong sugih. Duit tenan duwe isih njauh bapakne kok isih
ngaji bab zakat, kesusu. Ini ikhtiar ilmi itu ngoten niku. Nggih. Kowe pengen mulang agama, kuliah nang UGM elektro, ini ora cocok. Ya ikhtiar ilmu dadi kowe iki pengen ngopo ya. Wal ustadilan milih guru. Bab nomor 3 tata cara memilih guru. Ora waton wong sing sregep sila terus wong sing anu lho. Terus kula dados murid jenengan guru. Milih guru. Bukan berarti kok dadak milih-milih. Oh berarti yen engko sing dipilih liyane elek enggak. Apalagi kita memilih guru yang menjadi penyebab terbukanya hati kita, terbukanya pengetahuan kita. Niku ora saben guru iso. Kadang wong niku guru kula piyambak sing ngendika. Kadang mungkin santri iku pindah-pindah pondoke, bahkan mungkin ana wong niku ngaji pirang-pirang guru. Tapi tetap dari sekian banyaknya guru itu ada satu guru, ada satu kiai sing menjadi dhek iki kefutuh ilmu sing manfaat, iso kebuka atine. Tidak semua guru. Padha wae kowe manang sekolahan wae guru mokeh. Tapi mesti ada satu guru sing ndadekke kowe iki iso sreg dengan ilmu. Akhirnya kowe iso terbuka, pengetahuanmu itu bisa terbuka. Sing ketika pengetahuanmu terbuka itu terus kamu punya pemikiran bisa mengamalkan ilmunya. Niku jenenge guru sing nyebabke awake dhewe iki iso paham satu ilmu. Satu pengertian, satu pengetahuan. Mane nek kene kenapa dadak ana bab milih guru. Nah, ada ngopo to guru dadak milih-milih kabeh guru kan apik, bener, semua guru baik. Tapi sing iso ndadekke kowe itu ngelmu manfaat tidak semua guru, tidak semua guru. Iku kudu digoleki. Bahkan mungkin pindah-pindah pondok. Kadang niku pancen enten. Wasyariki lan milih kanca. Teman kita ketika belajar itu juga harus kita pilih. Bukan berarti nanti yang kita pilih itu liyane elek, bukan. Karena tetap milieu atau lingkungan itu pengaruh. Nggih, makanya kenapa nang hadis niku kullu maulidin yuladu al fitrah wa inna ma abawahu yuhawidani aw nasira yaumal jisani. Kabeh bayi kuwi lahir procot mesti dia punya status fitrah. Suci Islam. Bahkan dia dilahirkan dari orang yang non Islam. Keyakinan kita itu. Nah, keyakinan nek liyane Ahlussunnah wal Jamaah yo anake wong kafir ya dadi kafir, anake wong non Islam ya dadi non Islam. Kalau kita tidak, kullu mauludin semua bayi yang lahir itu procot fitrah Islam. Tergantung lingkungan, terutama ayah ibu. Fa inna ma abawahu yuhawidani. Tergantung wong tuane. Anak iki didadekke agama Yahudi, ayunasirani, didadekke wong non Islam dadi wong Kristen atau wong Majusi. Tergantung wong tuwa. Ya wong tua itu terus napa ranah besar kan lingkungan. Nah saiki lingkungan penting. Padahal wong tua ki lho kaya ngapa nang omah le didik awake dhewe utawa seorang anak dididik di dalam rumah itu sedemikian rupa oleh orang tua. Ning nyatane ya ana akeh anak sing merucut. Karena apa? Lingkungan. Karena syarik itu penting. Teman itu penting. Ya agamane milieu lah. Itu lingkungan. Lingkungan itu penting. Karena lingkungan yang tidak kondusif untuk belajar, ya mesti nanti pasti tidak akan menghasilkan ilmu. Yeah. Kadang enten tahu, wah aku sekolah ning kene ra cocok. Bukan berarti sekolahane kuwi elek. Kadang wong sakniki nggih ngoten niku, nyalahke semua sekolah ku elek ngono iki, mak elek sekolahane. Padahal yo sami mau to jenengan iki nek pamane saka Piungan tekan Prambanan niku bengkel motor niku pirang-pirang lah, ora ming siji. Terus umpama sampean dadake motor rusak berat, nggih to? Mok mbok lebokke bengkel. Terus engko mungkin ra dadi pamane. Nah ra dadi itu sing mbok gobloke bengkele. Yo kleru. Karena mungkin tidak spesialisasinya. Motor mungkin lebokke bengkel kono. Ya mungkin bengkel yang lain kan banyak. Gitu. Nek ada kan seorang wah ora cetha, bengkel elek. Ya iso wae
Montormu ki bobroke tenanan. Kadang awake dhewe sok ngoten niku dari orang tua ketika disekolahkan di lembaga pendidikan, dilah anak era dadi mah nyalahke lembaga pendidikannya. Itu salah. Karena mungkin saja niku bocah niku memang niku ora cocok nggon ngono kuwi lembaga pendidikan. Mungkin cari lembaga pendidikan yang lain sing cocok dengan karakter anak. Nggih. Jadi kowe neng ndi wae lembaga ketika mungkin kowe terus ora dadi apa sing tok karepke, kuwi aja nyalahke lembaga pendidikannya. Karena mungkin kamu di tempat yang kurang tepat saja. Nah, makanya syarik itu penting. Wasabati lan tetep atau tabah. Ya tabah itu kaya ayat intang surullah yang surkum wa yusabit aqdamakum. Ya nanti dibahas di bab 3 ini. Kudu tabah, sabar, pokoke angele ngaji, angele golek ilmu. Terus dilakoni, ada babnya sendiri. Dan nanti ada metodenya. Piye carane dadi wong sing napa nggih? Selalu punya keyakinan gitu dalam mengaji. Kadang nonton wong niku ngaji mengelon-elon. Wah, kayak kanca lagi rame nang kono ngaji mulai gruduk. Terus nang kono lagi rame gruduk. Berarti orang yang tidak punya sabat dia wa yusabit aqdamakum. Dhek niku napa anune niki napa? Delamaan. Dia tidak punya keyakinan. Lah wong sing ora ndek keyakinan kok idil fatah hasba tiqadiru fi wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi. Orang yang tidak punya keyakinan, tidak punya gampang orang duwe pendirian wis ora bakal orang yang tidak bisa diharapkan dari kehidupannya. Napa mawon setelah yang bermanfaat. Mane niku wonten pembahasannya. Jadi nanti dibahas. Faslun suwiji fasal maneh sing nomor 4 fi ta'zimil ilmi ing dalam mertelake ngagungake ilmu. Wa ahlihi lan ahline ilmu. Jadi salah satu faktor kita itu berhasil dalam belajar bagaimana tata cara kita mengagungkan ilmu itu sendiri. Kadang awake dhewe ngopo kok aku ora iso paham bab iki. Bahkan mungkin sekecil matematika, sekecil bahasa, sekecil apa. Bisa saja kowe ming hal-hal terkecil. Aku nek ndekek buku teng kelarah ngono niku ganjel meja pamane. Terus ming diglethekke Quran waton glethek, kitab waton tumpuke awor Quran, awor bumbon, awor apa. Itu hal-hal yang kecil seperti itu mempengaruhi. Karena itu termasuk dalam tata cara metode untuk mengagungkan ilmu. Jadi buku ki sumbere ilmu. Lah kok bukumu wae ora mengagungkan kok arek etuk ilmu. Bulbul kitab saka kene ping waton dunjake wer, pakai dhuwur kulkas pembuk pakai dhuwur kompor pakai dhuwur. Tidak semestinya. Hal yang kecil seperti itu. Wa ahli lan ahline ilmu, ya orang yang berilmu. Kowe nek arek etuk ilmu, ya mengagungkan orang yang punya ilmu. Ya wa ahli itu bukan hanya guru. Mungkin orang yang punya ilmu bab itu. Pane kowe lagi ngaji karo seorang guru bab salat. Terus kamu melihat orang yang sudah paham tentang salat. Tentang bab ya ora salat namanya sebagian kecil contoh saja. Lah orang-orang yang punya kapasitas itu kamu muliakan. Karena itu juga dalam rangka mengagungkan ilmu. Ora sing mbok gongke iki mung ketika kowe ngaji karo wong kuwi. Ning orang-orang yang punya ilmu tentang itu harus kamu muliakan. Faslun suwiji fasal meneh nomor 5 fil jiddi dalam teman-teman ini. Nah ini makanya kaitannya dengan manjada wajada wis tentang mempeng sungguh-sungguh wal muwadzibati lan melanggeri utawa
ngajekake muwadzabah, muwadzifah, istiqomah itu hampir satu. Muwadzibah niku ngaji gek mangkat gek ora, rong minggu mangkat, sesuk ora mangkat, sesuk wis sasi ora mangkat, ututi mangkat meneh, berarti ora muwadzabah. Ora muwadzabah. Wal himmati lan sejo kang luhur, himmatul aliyah. Dene nek guru kula riyen ngekeki syarat mau kula catet, kula eling tanggal 25 Mei 95. Di guru kula lagi ngendika syaratnya wong arep berhasil tiga. Niat baik ya, terus niat apa? Terus himmah, cita-cita. Terus yang tiga itu doa guru, di khidmah bisa yang menyebabkan dia itu berbakti pada guru. Ini telu. Kula catatan buku ngendikane guru. Orang yang tidak punya cita-cita, yo apa sing diarep-arep wong dhek ora dipengarep-arep untuk masa depan kok kon berhasil. Mari himmah itu penting. Hanya himmatur rijal tuhdimul jibal. Himmatur rijal tuhdimul jibal. Bahwa kuatnya cita-cita seseorang saking kuwate kuwi masih iso ngruntuhke karepe, lagi karepe urung aksine, lagi karep kuwi iso ngrubuhke gunung. Kuwi lagi karep urung nek wis aksi, ora men gunung to sing remuk. Ini gambaran kata-kata kiasan himmah kita. Apa ya? Kendake awake dhewe niku mung berkehendak saja. Saking kuatnya cita-cita kita itu iso ngrubuhke gunung. Kuwi urung aksi, urung action, urung apa mujudke cita-citaku. Lah kuwi kudu nggo dasar. Mergo kuwi termasuk salah satu napa metode dalam meraih ilmu kuwi kudu duwe cita-cita. Faslun suci fasal maneh nomor 6 fi bidayatis sabaki ing dalem mertelake kawitane ngaji wa qadrilan kira-kirane ngaji wa tartibilan urut-urute ngaji. Nah, ngaji niku ngeten urut-urute gitu. Enten kira-kirane. Ora kok mbok wis pokoke aku dadi mazalah taliban. Ya bener loh. Maksudnya mazalah taliban iki arep ngaji terus enggak, maksudnya itu sikap kita tetap menjadi seorang santri, tetap menjadi seorang murid ngoten lho. Ning dalam prosesnya awake dhewe iki kudu duwe target ana kira-kirane. Ora apal kuliah terus tukang ngasih sak ngelmune entek, barot entek, ngelmune entek, mur entek, ngelmune urung entek. Harus punya kira-kira, ada qadarnya. Faslun suci fasal maneh nomor 7 fit tawakkul dalam mertelake tawakal. Pasrah itu penting, tawakal itu juga menjadi metode. Faslun suci fasal meneh nomor 8 fi waqti tahsili ing dalam menterake wektune ngasilake ilmu. Faslun suci fasal maneh fi syafaqati ing dalam menterake welas wan nasihati lan karep marang bagus. Punya sifat welas asih. Nah, ini nanti masuk kategori itu tadi. Napa? Tata cara metode untuk menyampaikan ilmu. Harus punya sifat nasihat. Nasihat itu ngarepake bagus. Wong ki kenapa memberikan wong nek ngandani iki kan ngarepke apik to. Kowe nek ngandani kowe dikandani bapakmu ki karepe bapakmu kowe men dadi cah apik iki jenenge nasihat. Mengharapkan kebaikan. Itu namanya nasihat. Nasihat itu apa to? Mengharapkan kebaikan. Nasihat itu apa? Mengharapkan kebaikan. Mane nek kowe dikandani iki ora kok wong iku ngurani ora. Mengharapkan kita itu menjadi orang baik. Walaupun sing ngomong kuwi belum tentu dhek iku ya wong apik, ngoten lho. Mane ada khudil hikmah walau min famil kalbi. Carilah hikmah. Sesuatu yang berguna walau min famil kalbi. Walaupun keluar dari mulut anjing. Tapi ambillah hikmahnya, aja mbok delok asune.
ning ambillah hikmah. Khudil hikmah walau min famil kalbi. Asu njeguk iki tetep ana hikmahe, ora mung sekedar menggonggong, ora mung sekedar berlalu. Ini tetap ada hikmahnya. Nek kata-kata Indonesia kan biarkan anjing menggonggong. Kalau kita tidak, biarkan anjing menggonggong, walaupun dia menggonggong pasti ada hikmahnya. Nah, itu lho, nek ora kok biarkan anjing menggonggong kafir berlalu niku ya ora, tetap walaupun anjing menggonggong tetap ada hikmahnya. Itu. Nah, ini nasihat itu bisa dari mana saja. Faslun swiji fasal meneh nomor 10 fil istifadati yang dalam mertelake amri faedah. Istifadah itu bertambahnya ilmu. Terus setiap hari kowe kudu istifadah terus, ora kok mendino ngaji wudu terus, ora mundak-mundak ning salat, ora mundak-mundak ning batale wudu. Ya ada istifadah. Istifadah itu penting. Setiap hari itu kita harus punya wawasan baru. Aja mung kuwi terus mbok uplek-uplek. Jenuh. Cari hal-hal yang baru. Istifadah. Lah engko mangke carane apa? Faslun swiji fasal meneh nomor 11 fil warain dalam mertelake wirangi. Halat ta'alumi nalika dalam ing nalikane sinau. Nah, wirangi itu bukan hanya ketika kita sudah mengaji, tapi ketika belajar. Ketika belajar, pada saat belajar itu harus punya sifat wirangi. Wirangi itu nek wong biyen maknane le maca wirang. Wirang niku ora kok wirang ngisi-sini enggak. Wirang niku napa? Wirang niku nek maknane adean ngisi-sini. Nah, dalam bahasa Arab wirang atau warok itu menjauhi semua hal sing ndadekke awake dhewe niku isin. Isin niku bukan tidak mesti haram. Ora mesti haram lho, isin niku. Isin niku ora mesti haram. Ning disesuaikan dengan napa nggih? Jenenge anune awake dhewe, kedudukane awake dhewe. Pawane kiai pawane ya, kiai. Nek wong biasa to, wong biasa. Pawane bengi-bengi rondo terus remi, gaple, sekak, ora apa-apa. Nek kok kiai to bengi-bengi terus remi, walaupun ora judi lho, ora nek judi kan jelas mbok arep dilakoni sapa wae tetep haram jenenge judi. Judi kan mbok diarani rakyat jelata, pejabat, kiai wis jelas haram mutlak. Nek sekedar dolanan mane gaple, remi, sekak ngono lho. Ya nek saiki game mamane, game. Lah kiai kok bengi-bengi ngegame utawa sekak, melu karambol nang cakruk, perapatan mamane. Nek cara hukum kan ra dosa. Ya lek dadi dosa nek terus sekolah terus kerinan ra salat subuh dosa kok kowe barang kuwi. Ning kowe ora wirangi. Ora wirangi nek apa? Ya ngisi-isine bengi kiai niku wayahe mujahadah ndongake umat mah ditinggal remi. Pak Lurah kok malah remi umpamane. Bengi-bengi ora mikirke rakyate sing durung oleh BLT urung malah ditinggal sekak ditinggal. Itu kan namanya ora wirangi. Karena dia melakukan sesuatu sing ndadekke dhewe isin. Dilalah Mbah Lurahe kalahan, sekak kalahan, kiyaine meneh kalahan. Lah disiksin, ya ayo kalahan remi. Kan isin wis sekak remi niku wis ngisini-sini malah kalahan sisan. Berarti dia ya wirangi. Iku sing hal kecil wirangi seperti itu. Nek kaya kowe kuwi pamane mlaku ning turun dalan mangan urus matar numpak motor mangan ya ra apa-apa, ora dosa. Cara ilmu lho ya nek adab kan beda. Nek jajal coba kiai bendina khutbah ning masjid mangan turun dalan katokan cekak. Ya kan sudah tidak punya wirangi. Jadi dia melakukan sesuatu sing napa? Mempermalukan diri sendiri. Gitu. Nah, itu juga harus dimiliki oleh orang yang sedang belajar. Ora mung wong-wong niku. Faslun suci fasal maneh nomor 12. Fima ing dalam mertelaake barang yurisu kang marisi to, yurisu kang nekakake nek sampean. Ora kok maris kaya warisan enggak. Yurisu niku maknane sampean bisa diartikan yurisu kang ndadekake iso. Yurisu kang nekakake apa ma al hifdza ing apalan wanisyana lan lalen. Nanti ada bab yang menerangkan sesuatu yang menyebabkan kita itu cepat apal karo cepat lalen.
piye metodene wong ki gampang ngapalke. Ada metodenya. Terus ana nanti perkara sing nyebabke awake dhewe lalen. Wonten. Wah, aku ngapalke ora dong-dong to rumus kira. Itu ada metodenya. Ada perkara yang menyebabkan kita bisa gampang ngapalke nggih wonten. Faslun suci fasal maneh sing nomor 13 nggih sing fasal terakhir. Fima ing dalam mertelakake to nerangke barang ya jelibu kang narik apa ma arizqa ing rezeki. Nggih. Iki mangke enten babe carane tok ngasilke rezeki sing halal piye. Ya gampangane nek rezeki. Nek rezeki nek kowe kan mbok maknani dhuwit. Padahal rezeki itu ora mesti dhuwit, maksudnya aja mbok rezeki iki mbok parani anggo rezeki wah dhuwit. Aja. Ya kamu kedudukan itu juga rezeki terus pane kowe apa sing selama iki kamu impi-impikan kamu terus iso hasil kuwi ya rezeki kan ngoten niku. Dadi rezeki iki ora kok terus apa-apa mbok rupake dhuwit. Wa malan barang yang menau kang dadi nyegah utawa sing nyegah apa ma ing rezeki. Ada nanti perkara yang menyebabkan itu seret aku pirang-pirang sasi iki kok ora entuk dhuwit utawa kerja kok angel nyambut gawe golek gawean kok angel. Ini nanti ada penyebabnya nonton bab dibahas di bab terakhir. Wamalan barang yazidu kang nambahi apa ma fil umri ing dalem umur wamalan barang yang kusu kang nyuda apa ma ya fil umri wamalan barang yang kusu kang nyuda apa ma ing dalem umur sing dadekke awake dhewe iki umure suda niku nggih enten perkara sing nyebabke awake tambah umur nggih wonten babe mangke dibahas. Wa ma taufiqi lan ora ana pitulung ingsun illa billahi angin kelawan Allah. Nah niki pengakuan niku lho, pengakuane Syekh Zarnuji sing ngarang kitab niki bahwa dia itu le iso ngarang kitab terus iso ndadekke fasal-fasal bab-bab niku wau. Wa ma taufiqi lan ora ana pitulung ingsun illa billahi angin kelawan Allah alaihi ing atase Allah tawakaltu kumandel sapa ingsun utawa pasrah sapa ingsun wa ilaihi lan maring Allah unibu bali sapa ingsun. Dadi memang pengakuannya dia penyerahan lahir batine pengarangi kitab niku le tawadhu tenan. Aku le iso ngene iki mergo pitulunge Gusti Allah. Aku le iso ngarang kitab iki tak pasrah Gusti Allah manfaat lan urane ya kuwi mergo Gusti Allah. Wa ilaihi unib lan sesuk aku duwe keyakinan aku ya bakal bali marang Allah. Sami jenengan pamane sesuk sampeyan le iso ngaji saiki ya mergo pitulunge Gusti Allah. Le kuat engko kok iso kuat tekan khatam ya diyakini kuwi mergo entuk pitulunge Gusti Allah. Kok dilalah kowe sesuk iso ngamalke diyakini nek kuwi mergo pitulunge Gusti Allah bukan karena kita. Ojo karena kowe dhewe mboten. Mergo pitulunge Gusti Allah. Kok alhamdulillah iso ngaji rampung tekan khatam. Ora tau ana sing bolong mangkat terus. Pendak kemis iki ra mangkat, engko sasi ketok meneh mangkat meneh. Diyakini bahwa itu atas pitulunge Gusti Allah. Alhamdulillah diparingi pitulungan iso ngamalke. Ya tetep wa ma taufiq illa billah. Ya dipasrahke. Wis pokoke awake dhewe usaha, pendak malam kemis ngaji, gitu. Kabeh dipasrahke. Tawakal niku jenenge. Ning tawakale mau setelah usaha, ya ana usahane piye? Ora wis sakane wae. Cah loro ya wis ora apa-apa. Itu kuwi wong pasrah bongkokan, pasrah bongkokan piye carane iki men rame, kancane sing rumangkat dikabari yo dijak, perlu diparani, bar iku tawakal. Perkara sing ngaji me wong siji ya tetep ngaji. Mila tetep ngaji. Tawakal niku ten niku, ora tawakal, saenenge wae. Wonge do males-males ya cancane iki. Ah wis ora tawakal. Ya ora tawakal. Wis tawakal iki awake usaha. Semua teman, kanca kabeh dijak, dikandani. Wis kurang piye pendak bengi diampiri. Lah kabeh mangke nek pun niku dilakoni dipasrahke Gusti Allah. Ngoten lho, niku jenenge tawakal niku ten niku. Ya dadi men awake dhewe betul-betul menjadi orang yang ikhlas mukhlasin niku betul-betul awake dhewe iso ngene iki aja dilalang kok umpama sing makat akeh kancane akeh ngaji.
Wis pokoke diyakini wae. Ora krana awake dhewe. Kuwi kabeh le iso do ngaji ya digerakke Gusti Allah kon melu ngaji. Ora krana awake dhewe. Ya ta? Iku jenenge tawakal. Iki wong ikhlas ki ngoten niku. Wa ilahi wa alam niku riyen wonten manfaate. Insyaallah kita sambung. Faslun fi mahiyatil ilmi wal fiqhi wa fadlihi wa alam. Tutup kan wasan alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.